Tapi aku yakin Kanjeng Nabi maklum. Wis ora wong bulet ini mesti maklum. Oh Nabi wis pokoke bil mukminina raufur rahim. Sake welas, ya wong ora jelas wis ora apa-apa aja mesti piye meneh. Wis Kanjeng Nabi ketemu wong desa nguyone masjid tibar. Iya meneh apa? Wong desa. Barang sahabat do ngamuk bae no cung ben. Wong isane nguyone. Kaya apa Nabi? Ngomong lah wong desa nak ngelem Nabi sudah langit. Padahal ngel-ngel wong tenan. Ana wong desa iku salat omong-omong kan dadi salat ambek kanca-kancane makmum Nabi malah kenalan jenengan daleme putih. Sing ditakoki padha desane dijawab. Kula saking mriki oh lebih. Sahabat-sahabat sing gak muni-muni kan ekstrem untuk ISIS kan. Ngamuk. Salat kok omong-omongan. Gak sah. Ngamuk deh. Gak sunah Rasul mesti ngono dadi. Tapi barang bar salat geger ana geger-geger Nabi besok. Niku wonten salat omongan diamuk munib ngono. Munib mirip kan wedi nek Kanjeng Nabi tetep wedi. Ya tetep wedi. Ambek Nabi wong desa digandeng. Oleh ngendikan Nabi ngene, "Jong, wong desa itu jong, inna hadhi sholat munajatun wa musofatun." Wong sholat iku bebisian ambek pangeran. Jadi sholat iku hubungane mbek pangeran. Yo mulane nek sholat omongane mbek pangeran wae. Terus la yasluhu fiya kalamun adamiyun, berhubung sholat iku momen omongan mbek pangeran yo ora usah omongan mbek. Kowe iku langsung desa malah golek muni. Yo ngono nak ngajari ra koyo kowe. Dadi wong desa dipek menang. Fa wa ma wajadtu mu'alliman ahsana min Rasulillah sallallahu. Fa wa man taharoni wala baroni. Demi pangeran Nabi itu mu'alim terbaik. Beliau tidak nyentak saya tidak ora koyo iku. Dadi wong desa gare batin ora wasep. Artinya gini, tetap ya tentu kan nggak mungkin malaikat Israel kok. Lah padahal ana ayat wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Tentu Israel tahu orang ini mati di mana. Tapi ya tahunya tetap ditaukan apa? Ditaukan. Piye-piye dekne trimo makhluk. Paham ya jelas ya. Jadi kalau ada ayat-ayat tentang spesialnya Allah la ya'lamuha illa hu, itu tidak bisa menafikan misalnya Rasulullah pirsa sebagian barang tetap sah yang Allah taunya binafsihi, yang selain Allah biiznihi atau biilami. Dong ya jelas ya. Oh, pinternya sajane ngaji prayu sah. Sudah pinter no. Lha kula direncana kan 2 minggu, sesuai sak wulan, sesuai 3 wulan. Mergo wis pinter. Wis pinter. Dadi mosok sekolah ra ono khatame kapan. Iki apa-apa, mahasiswa piro 4 tahun ya? 4 tahun. Padahal iki 3 tahun, kan setahun. Wong ngene ra pinter-pinter sini-sini wong. Ku sing goblok gurune apa murid? Lho di murid goblok kadang-kadang salah gurune lho. Iya le mulang nganti. Khatam malah khatam. Kadang orang khatam wis do mati. Teng Jogja santri kula sing mati nggih kadang njenengan saya. Ana sing ngaji semir 70 tahun, ngaji setengah tahun mau pamit. Gus kula koyo wis mati Gus, tapi aku murid. Sok nek teng akhirat tak aku. Jadi jelas sakjane gampang kok ngaji ku gampang ya, tapi wae syaratnya nganggo guru. Mulane mantak lama bila sayin fasehu napa? Setan. Wong maknani layak alamu wa illahu terus kecangkeman tok dinti. Mulane hadis sing nerangno Nabi pirsa barang gaib ku hadis maudhu mbahmu. Sing maudhu utekem iku no. Maksudnya ku ngaji, wis jelas utawa misal minimal hafal Quran, ayat tentang gaib itu berapa minimal. Delok kamus tematik. Allah nyebut kata gaib itu berapa kali di Quran, terus dicari di semua ayatnya. Nanti kan ketemu ayat di mana ada kemungkinan makhluk itu tahu barang gaib meskipun dari dinger ikan. Enggak apa-apa, tapi kan akhirnya tahu kayak tadi ayat di surat apa jin ya tadi. Surat jin fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada rasul. Jelas ya? Yo, jelas yo. Jadi banyak kayak Rasulullah itu coba kalau sampean baca kitab Bukhari, utawa maca ora ya ora. Nah, khataman aku sering do tau. Nang pondok ndi, tapi yo mau urun selawatan tok. Salat ngono surah wae. Mau hafal tanggale khatam. Cara kula ora mutu, ngaji ngene ora mutu. Gak mutu blas. Cuma di bang ngaji ya ngaji. Solawatan ngoten kuwi lumayan ngono wae, tapi ora mutu selawatan ya sing eling Nabi biwaqorin wasaki nate nanteng. Ya tapi timbang ra jawab ya tambah elek. Tapi aja arep diganjar. Wong lafate ora jelas. Selalu selalu. Lafate piye ora jelas. Ora jelas yakin. Iku piye lafate piye bahasa iku? Sing biasa nyenggai. Piye piye nek sing biasa nglakoni. Wong selawat ku ana sehote, ana adabe, ngono tok terus dadi opo. Serwe diloroi jare gedeng selawat didukung mosok ana redaksi selawat ngono. Ben ngono, zaman akhir ben ngono. Tapi aku yakin Kanjeng Nabi maklum, wis ora wong bulet ini mesti maklum. Oh Nabi wis pokoke bil mukminina raufur rahim, sake welas, wong ora jelas wis ora apa-apa aja mesti men. Wis Kanjeng Nabi ketemu wong desa nguyone masjid tibar. Iya meneh apa? Wong desa. Barang sahabat do ngamuk ben aja ben. Wong isane nguyone. Kaya apa Nabi? Ngomong lan wong desa nak ngelem Nabi sudah langit. Padahal ngel-ngel wong tenan. Ana wong desa iku salat omong-omong kan dadi salat ambek kanca-kancane makmum Nabi malah kenalan jenengan daleme putih. Sing ditakoki padha desane dijawab. Kula saking mriki oh lebih. Sahabat-sahabat sing gak muni-muni kan ekstrem untuk ISIS kan. Ngamuk. Salat kok omong-omongan. Gak sah. Ngamuk deh. Gak sunah Rasul mesti ngono dadi. Tapi barang bar salat geger ana geger-geger Nabi besok. Niku wonten salat omongan diamuk munib ngono. Munib mirip kan wedi nek Kanjeng Nabi tetep wedi. Ya tetep wedi. Ambek Nabi wong desa digandeng. Oleh ngendikan Nabi ngene, "Jom, wong desa itu jom, inna hadhi salat munajatun wa musafatun." Wong salat iku bebisian ambek pangeran. Dadi salat iku hubungane mbek pangeran. Ya mulane nek salat omongane mbek pangeran wae. Terus la yasluhu fiya kalamun adamiyun, berhubung salat iku momen omongan mbek pangeran ya ora usah omongan mbek. Kowe iku langsung desa malah golek muni. Ya ngono nak ngajari ra koyo kowe. Dadi wong desa dipek menang ini. Fa wa ma wajadtu mu'alliman ahsana min Rasulillah sallallahu. Fa wa man taharoni wala baroni. Demi pangeran Nabi itu mu'alim terbaik. Beliau tidak nyentak saya tidak ora koyo iku. Dadi wong desa gare batin ora wasep. Jadi Nabi itu kayak apa? Dia oleh istilahnya sholat itu sederhana. Indah di sholat munajat. Sholat itu cuma omongan itu mbek pangeran wae. Ya ora usah omongan mbek liyane. Lah sing terus ulama fikih berdebat ini. Nah iki senengane wong-wong ekstrim. Kan enggak ada riwayat orang tadi disuruh kodok. Itu debat. Kodok enggak. Nah wong kaya aku kan wong moderat. Kayak ora ana riwayat kon kodok. Wong koribu ahdin bil Islam. Lah jarang fikih wajib kodok. Lah kowe nabi tapi ora ana riwayat kodok kok kowe kecangkeman. Tapi yang jelas seperti itu, Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Jadi santai. Jadi Nabi oleh ngandani santai. Bahkan beberapa hadis itu baru kayak wong Arabi. Wong Arabi parah, wis parahe parah. Padahal sing ngaji ning kene iku 90% wong Arabi. Nah, wis kudu sabar wong Arabi. Wong desa iku kan gak iso mikir. Tapi karepe akeh. Sekonane ngono, ora iso mikir tapi karepe akeh. Karepe akeh. Ratan rusak jare. Soale pemerintah ratan rusak dibarno. Wong dekne ora tau mikir. Pemerintah bangun kan nganggo dhuwit, apa dekne tau bayar pajak. Ya ora tau mikir. Tapi pantes, enake kan pantes. Lah kene wis kadung kiai, apa ngono kan gak pantes. Ampe men protes pemerintah lho bayar pajak kok. Ampe napa? Sarane rusak. Protes. Pantes protes sak kula di mobil bayar pajak terus. Nah, kowe protes atas nama apa? Sepeda motor wae blong. Kok gremeng ratan elek iku terus tinggi. Ora ditangkep polisi wis apik. Wis untung, wis sing syukur ora usah kecangkeman. Meskipun blonge ora colongan, Mas, kok pedotan, Mas. Mau apal kabeh. Ini saya Indonesia ngono kok. Iku cara polisi tegas iku gak sedeng, Mas, kantor polisi. Boten. Gak sedeng ya? Gawat. Gak sedeng. Saya Indonesia, apa? Saya Indonesia. Wong desa yo nak ngaji, iku mesti pikirane sing dikarepno dhewe. Ora ngarah mikir ngaji. Iku sekunane kuno. Tapi pantes apa? Pantes. Kanjeng Nabi tahu khutbah, iku bakas akhirat. Iku pikiran wong desa ngene. Pas iku panas banget. Ya Rasulullah, amen bakas akhirat iki lho dunya iku ora ono udan. Sapiku udah mati, untaku udah mati mergo ora ono. Mesti iku bakas iku engko-engko, sing penting iki sik. Lah Nabi wong asline ya rapati berkenan, tapi wong Nabi kadung apian. Tapi ya tetep rapati berkenan. Makanya saya tadi Rebo kemarin kan saya cerita keramatnya Nabi sinten Musa, tahu kon ngendhalekno napa? Bumi. Sebetulnya semua nabi itu pernah diberi otoritas Allah untuk mengendalikan dunia. Cuma ketemu Nabi Musa, sapa koron sial. Cara ketemu Nabi Muhammad aman deh, Jawa. Aman. Walhasil Nabi akhirnya spontan, Gus, gak perlu istisqa, gak perlu apa. Langsung, ya Allah saya minta hujan, langsung hujan saat itu juga. Makanya Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa kalau diriwayatkan dari Nabi. Karena Nabi itu tidak pernah sholat istisqa dengan cara malik ketu, malik serban. Cara Abu Hanifah. Ya cukup begitu. Mana nih istisqa cara dekne lughatan, minta hujan. Hujan. Ya gak perlu sholat ya. Makanya Nabi kan ora perlu ngono wis mandi. Jadi Imam Syafi'i lah misalnya Nabi ngono tok wis mandi, masalah kita. BWC bebo nangis ora mesti mandi. Sono kiai sing beling Mas, sing ahli falak. Salat istisqa ngenteni diitung iku wis wayahe jadi dalwi kan, nang wayahe iki aja lah. Gayane istisqa tapi wis diitung. Mergo pancene cara falak wis wayahe apa? Jadi gamane konsultasi BMKG lho. Iku istisqa ndake yo jenenge. Nah kula jarang nate istisqa nganti saiki. Bukan karena benci ndak ya timbang ra mandi isin wis ora. Terus meneh kadang-kadang apa gawe kering panjang iku ya hukuman, kadang ya rezekeni. Wong pangeran ben ngono pangeran. Kadang kula nate teng mriki kekeringan tuku banyu. Pancen ya rezekine bakul. Diwil gawat. Ya tapi ini ki mboten donga kekeringan mboten biasa wae. Maksudnya pangeran ora usah mbok atur. Wong sing duwe donya kok mbok atur. Singkat cerita, akhirnya Nabi itu nuruti tapi rapati berkenan. Wah, akhirnya udan mati seminggu. Waranin lah, wong desa mestinya kan perasaan, aduh aku mungkin apa kurang adab apa piye kok malah udan nganti seminggu. Nganti yo sapine malah katut banjir. Lho moro iki yo ora kok insaf malah mending ngene, ya Rasulullah, kula kan udan iku ben sapine iso ngombe. Saiki malah rusak perkara kebanjiran. Lu malah nyalano meneh iki. Wong desa. Wes wong desa repot. Akhirnya Nabi itu ngomong, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akam wal audiya wal asyar. Nabi, ya Allah sing udan namung tenggene wadi, tenggene. Kayak apa Nabi iso ngendhalekno udan? Udan dikongkon. Iku salah sasaran ning gone iku wae ning kali. Nurut. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Nabi iku iso ngelola emosine. Iso wong desa. Sahabat liya ngerti wae Nabi kemarin donga rapati berkenan, mulane dadi ngene nek sing akabir sahabat malah wah iki bahaya iki. Wong desa gak malah diparani nek suwante. Halakatil amwal sakniki gara kuwas. Nuto ya nuto. Habis kena beduwi terus. Ampun. Mulane ana ayat al-arabu asadu kufra wa nifaqan wong desa iku pantese wangkok. Ya tapi apike ya ngono. Wong desa intek dasinan yo lucu. Ayo misale wong ape matun terus dasinan terus. Biasa is pangeran ngersakno. Dadi eling-eling. Kula suwun enak ngaji Quran niku lewat ulama sehingga ayat la ya'lamuha illahu itu ndak perlu kamu benturkan dengan hadis-hadis di mana Rasulullah itu ngendikan tentang zaman akhir. Karena Nabi ya mungkin tahu atau memang faktanya tahu hal-hal gaib yang memang dingertikan oleh Allah. Tapi yang nggak dingertikan ya beliau tentu tidak tahu. Karena sehebat beliau pun tetap makhluk. Tapi tentu karena beliau orang istimewa, ya banyak yang dingertikan. Termasuk Nabi cerita soal akhir zaman ini ku sithik ulama Hasil khutbah. Ya, iku ora melok terusno. Iku fakta to ora? Fakta. Banget fakta nih, ora terima fakta, banget fakta. Mau pidato 2 jam kok sing dadi ilmu 2 menit. Liyane ku dagel kabeh. Ono, Mas. Dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih, piro nih? 5% itu apik 5%. Maka temen. Gak biasa nih, pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho, ora sing mau ngalim lho maksudnya sing. Nah, wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nah, sing mau mlebu pirang-pirang. Kok betul? Oh, aku punya sensitif. Gak sopan mirip juga sopan. Akhlaknya gak iya. Arabi ya. Jadi wong desa mulai dhisik wis ngono. Mulai malaikat wis ngadepi wong desa ya seru hebat. Yes, tapi Pangeran gak gitu. Jadi napa? Mulane ana pepatah ning arep man bada jafa. Agar wong desa iku Angkat. Wah. Ya angel kandhanane piye. Tapi apik ngono, pancen Pangeran gawene ngono. Iki kudu rido sepanjang Pangeran apa? Tapi paling parah itu suku Bani Tamim. Bani Tamim itu parah. Parahnya gini ya, mereka itu punya mainstream berpikir, wis rodok kota. Nah, saking kotane itu, padahal ya wong desa, tapi gayanya gaya kota. Iku nak sowan Nabi, malah ini peringatan gue kangkang siapa saja, santri-santri yang seneng aku seneng dia. Sowan Nabi, nak salam Nabi ra metu ya tersinggung tenan. Padahal berkali-kali saya bilang, seorang ulama, terutama sing sepuh, saya ulang lagi terutama sing sepuh, kalau sudah pulang itu ya milik keluarga. Terus ngaji 2 jam ning majelis mau mau kejar sowan. Terus kapan istirahat? Kadang kan mungkin lagi ning jeding, kadang lagi napa? Dahar. Macam-macam lah kan namanya kan tetap butuh jadi kejar. Sampai jadi ayat innalladzina yunadunaka min wara'il hujurat aktsaruhum la ya'qilun. Allah duka sampai walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan. Kalau Nabi sudah keluar kan milik publik. Kan nggak fair, misalnya saya sudah mulang begini, kan misalnya Mbak Winda atau anak saya punya sesuatu kan ditunda. Ngenteni bapak bar ngaji. Keluarga sudah fair, tapi kadang tamu tidak fair. Ketika sudah pulang kan Kejar. Lah iya harusnya kan fair kan, keluarga sudah fair ketika ngaji gak di ganggu. Loh, betul Gus, saya kalau di Jogja itu istri saya yang SMS aja nggak berani. Karena saya jenis orang fokus. Kalau sudah di Jogja ya kerja saya. Saya kerja di UI, kerja ngaji macam-macam. Enggak. Nah. Nanti kalau sudah Selasa jam 2 baru berani SMS. Misalnya titip apa baru SMS. Tapi jam 2 Selasa sudah keluar dari kantor. Kan nggak fair kan? Misalnya kadang nuruti marep, aku lo badhe sowan teng Narukan. Nek ning Yogyakarta wis ketemu kok malah ora ado-ado moro Narukan. Jadi makanya terus Allah duka. Semenjak itu terus Bani Tamim mesti dikandani Pangeran, sing ngandani Pangeran ra trimo wong, Pangeran sing ngandani. Malah muni ngene. Ya Muhammad, kowe nek ra metu methuki aku, inna dzammana syainun wa madhana zainun. Sekali saya ngritik sak donya ngritik kowe. Jadi kamane ku nganggo teori media. Iya, ini wong desa. Ya tentu oknum Bani Tamim, tidak semua Bani Tamim. Tapi hebatnya Rasulullah itu terus Nabi ngetokno Nabi tenan. Beliau keluar hanya ngetikan gini, Zaka Allah. Yang kritiknya benar-benar jadi kritik tuh kalau Allah yang kritik. Zaka Allah. Dia kan ngomong inna dzammana syainun wa madhana zainun. Kita sekali mengkritik itu jadi syainun. Jadi celaka bagi kamu dan kita sekali muji adalah zainun, jadi hiasan bagi kamu. Nabi keluar mau jawab zaka Allah. Nah Allah nak muji ya muji tenang. Nak ngritik berarti kita salah Terus Nabi masuk lagi. Makanya seorang kiai harus pakai sing dikersakno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih ora usah peduli mek sing muji atau sing ngritik. Zaka Allah. Lan aku kepikiran tenan nek sing ngritik Pangeran. Ngritik terus mbiarno wis. Ini harus aturan main itu harus jelas. Zaka Allah. Iku sing napa? Mereka kurang ajar tenan sampai bilang gini, Muhammad kita ini kelompok besar loh. Ya. Kamu bisa jadi nabi punya pengaruh itu karena kita Islam. Kalau kita ada Islam kamu tidak siapa-siapa. Jadi ibarat kayak makmum demo lah. Kalau saya tidak makmum kamu tidak jadi imam loh. Jadi santri ya demo. Kalau saya ada santri kamu tidak jadi kiai. Sesuai sing undang hafid-hafid kalau ndak tak undang ndak di duit lho. Wah, ya kacau nanti terus-terus ngono. Meskipun tenan Mas. Sesuai sing undang Toha yo ngono. Jangan macem-macem lho kowe. Ora tak sangoni ra urip. Wah, bisa panjang kalau ini dituruti kan. Panjang. Wes wedok ngono. Ora tak kei lho niku. Gak butuh ono gelang ora tak kei lho. Wah, ya repot aku ngono gawe. Repot. Iku wong desa. Akhirnya ono ayat turun yamunnuna alaika an aslam. Mereka ngundat-ngundat kowe Muhammad karena mereka Islam. Maksudnya karena mereka Islam Muhammad kita ini muslim loh. Gara-garanya kita muslim kamu punya pengaruh besar. Kalau kita ada Islam kamu itu tidak siapa-siapa. Terus Allah sampai duka. Dan itu diceritakan di surat Hujurat, guys. Di surat Hujurat. Yamunnuna alaika Islam. Allah duka. Qul la tamunnu alayya islamakum. Wes kira Islam lah ora usah bekas-bekas Islam jare pangeran. Timbang ngel kalau wong kamare. Gampangane ngono. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum. Mesti iki sing syukur mbek pangeran pira-pira kowe wong desa tak paringi hidayah, malah kecangkeman untuk Mulane wong sing ngerti etika, kowe aja anut wong gedhe wis alamatem desa lah, tapi tekem ora usah desa. Alamate wae sing desa, sok pinggir gang sempit, pinggir telo wis. Pinggir greng, tapi uteke ora usah kota. Uteke kota, ahlul hadarah di peradaban apa? Peradaban. Ben wong udah aturan. Karena kadang itu tadi, seorang kiai itu keluarga sudah menahan diri kalau pas mulang enggak di masa setelah dia di keluarga di maksudnya biar fair itu apa? Biar fair. Biar orang itu kulino duwe etika. Terus saya punya teman akrab banyak itu dolan gitu. Nyari jam yang benar-benar aman. Iya. Saya itu ketemu Gus-Gus Sarang seringnya di kantor madrasah atau di kantor sekolah gitu. Karena kalau sudah keluar kantor milik publik. Kalau ke dalamnya kalau di SMS dipanggil ya kalau enggak ya enggak. Karena pikiran saya takut ganggu. Padahal saya ini akrab mulai kecil teman. Bukan apa-apa ya, karena tadi. Apa meneh wong awam kadang lagi debat urusan utang mbek bojone, assalamualaikum. Sik kok terusno. Tukaran kok dia apa? Tidak. Tapi bukan berarti kita ada silaturahim, ya tetap silaturahim, tapi cari jam paling aman apa? Misalnya 6:30 wae wong nyapu aja, awan wae koyo lula. Sore ya misalnya 4:30 wajar to bar maghrib. Iku malah wong do mulai ngindari bojone, itu bagus itu untuk pertemanan. Golek jam sing memang para suami sudah ngindari istri. Lha iku apik go ajang silaturahim. Nanti ibu-ibu juga gitu, cari ajang sosialita be ibu-ibu jam ngrasani bojone. Enggak apa-apa. Sama-sama nyari jam yang tepat. Jangan saling apa? Mengganggu. Itu pangeran nak belani nabine sampai seperti itu. Ya munnuna alaika an aslam. Lu kacau nak wong nuntut hak kabeh ya kacau. Aduh ora dipethuki. Lah sing ngongkon rene ya sapa? Mesti nak golek ilmu saja, latih ikhlas napa? Lho saya dari Narukan ke Jogja ya jauh. Tapi karena saya ingin mulang ya mulang saja pikiran saya. Saya tidak pernah nuntut apa. Bahaya kalau seorang kulinora ikhlas itu bahaya. Ke depan bagi agama ini tak rewangnya ada mulang jebule do turu omongan dhewe. Bahaya kalau seorang ulama kulino nuntut bahaya. Umat juga bahaya kalau kulino nuntut. Karena semua amal itu fa'ajruhu ala Allah. Wis wani ngamal ya golek opah ning Allah Subhanahu wa taala titik. Ya qaumit tabi'ul mursalin mursalin sapa ittabi'u man la yas'alukum ajra. Orang yang enggak minta upah. Tapi nak dikai oleh aku ya ora ikut. Dia terus wedi wah bahaya ya. Ora mesti nak dikai ya oleh. Manare kok. Terus ke wedine tenanan ora. Ya tapi ini etika ya, makanya saya terangkan supaya tahu bahwa hidup itu seperti ini. Eling-eling apa walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Karena tadi misalnya saya sebelum ngaji tentu persiapan. Terutama masalah materi karena saya itu tidak ingin ngaji abal-abal. Terus ya sudah kamu nunggu di sini saya datang. Karena saya tidak pernah baca tafsir satu. Belum pernah dalam sejarah saya, minimal 2 atau 3 karena biasanya sealim-alimnya Imam Suyuti kadang ya ada sisik melik yang ada di Syekh Nawawi yang di Imam Suyuti tidak ada. Kayak tadi Imam Nawawi itu nanti lihat di tafsir Imam Nawawi ketika mafatihul ghaibi lalu kunci itu punya akibat apa? Menjadi kuasa apa menjadi tahu? Kata Imam Nawawi dalam konteks ini maknanya menjadi tahu karena perbandingannya la ya'lamu illa. Tapi normalnya kan dalam banyak hal punya kunci itu artinya penguasa. Penguasa. Itu kan mungkin. Nah, kira atau kepikiran punya kunci itu arahnya kemana? Kuasa atau? Nah, kira ulama mesti ora tau mikir. Aku yakin ora tau mikir. Cara mikir aku yo bar tak terangno iki. Jadi kok cate Kang tene ini Ibu Budi. Tapi apa ngono? Daripada orang ahli tafsir terus tahu-tahu menamakan diri ahli tafsir malah karu-karu. Aduh jujur ngene iki. Bagus, napa? Bagus. Ya eling-eling ya. Jadi napa? Ilmu itu tadi. Makanya konstruksinya tadi ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya la ya'lamuha illahu ay bi nafsihi, Allah tahu barang gaib itu tapi bukan berarti terus kamu nggak percaya kalau ada para nabi tahu barang gaib. Kita tetap percaya karena ikutnya ayat alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha. Tapi tentu tahunya nabi itu diiklamihi karena dingerti. Tetap kapasitas nabi itu harusnya nggak tahu karena makhluk. Tapi karena kekasihnya di ngerti. Makanya banyak hadis tentang akhir zaman. Termasuk paling spektakuler ya hadis tentang Fathul Konstantinopel. Padahal Nabi itu hidup di Timur Tengah, di Medina. Konstantinopel itu ikut wilayah Eropa. Coba. Zaman itu wong Mekah ra pati kenal jenenge Konstantin. Tapi Nabi menduga lataftahunnal Konstantinia. Makanya hadis itu yang sekarang ditulis di masjid mana? Istanbul. Kayak apa Rasulullah? Karena tadi zuwiyat li al ardi min masyariqiha ila magharibiha. Saya pernah dilempitkan bumi, maksudnya dipertontonkan bumi. Uridat aliya ummati kada wa kada zuwiya li al ardu fara'aitu mulka ummati kada wa kada. Sampai periode Khulafaur Rasyidin saja Nabi ngendikan al khilafatu ba'di salasuna sanatan summa yakunu mulkan adudun. Ana sing maca malikan adudan. Khalifah yang normal sing dengan tanda kutip berhak ngatas nama no penggantiku itu mau periodene pinten? 30 tahun. Delalah. Pas dihitung Said Hasan itu wis entek. Paham Gus Habib terakhir pinten Sayyid Hasan itu. Bariku summa yakunu mulkan adudan. Ana sing maca malikan bariku wis anane raja sing tukang menggigit. Manane wis ora sah mengatasnamakan diri Khalifatu Rasulillah. Ya wis malane kula setuju istilahnya raja wae. Kemuliaan nambah arane Khalifatu Rasulillah. Ya sing pantes gelar itu hanya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Said Hasan. Ya niki sanggep wae raja. Napa? Pemene mbok arani Khalifatullah Pranatagama keduwuren, maksudnya itu malah keduwuren. Maksudnya raja niku malah luwih aman. Luwih simpel kan, luwih gak perlu. Kalau kowe misalnya mulang jalan jajal ini pengganti Gus Bak sing ra ikhlas ya akeh. Jajal lah wis aku ikhlas lah. Wis aku ikhlas lah wis. Kowe jajal buka di Bojonegoro, pengganti Gus Bak. Wis jajal wae. Aku ikhlas. Iku wae akeh sing ra ikhlas, apa meneh iki pengganti Rasulullah. Boyo mikir. Soalnya saanane wae mubalek kan luwih ikhlas, wong kan luwih ikhlas. Tapi nak ada MC ini muni apa pengganti Gus. Wah, sensitif. Bayangno terus ana gelar Khalifatu Rasulullah. Mulai Umar iku unik. Umar itu sopan tapi gaya. Dekne ku moh dadi wong ino, tapi ya kepen dadi wong sopan iku Umar. Umar pancen wong unik. Aneh pikirane ku aneh. Ya tetap kepen sopan Mas Abi. Tapi moh dadi wong ino, iku Umar. Mulane ketika dekne iku ora anak Abu Bakar Khalifatul Rasulullah iya, pancen dekne iku ma ahsana simtah, sifatnya begitu baik, mirip Rasulullah. Sehingga sahabat semua manggil ya Khalifata Rasulullah. Aku gak. Tapi nang ngono Khalifatu Abu Bakar yo aja, Amirul Mukminin. Dadi aku Umar iku unik. Kon mengeni Khalifatu Rasulullah keduwuren. Muni Khalifatu Abu Bakar moh. Ngopi padha kancane cah soso. Maksudnya cara Jawa ngenyek wong mosok akhirnya tengah-tengah kon nyundang apa? Amirul Mukminin. Kan tetep keren, no? Utsman nak ngerasa Amir keduwuren balik Khalifatu Rasulillah. Ali ya balik Khalifatu Rasulillah. Ya sekene-kene dengan wis balik. Namine tukang pidato kasaran Mas. Iku wong drengki ya, nek semune tukang pidato iku kasaran. Pidato ci tukang kok tukang gigi. Wong tukang gigi tapi ya enak. Iku hasutan Munib jenenge ngono. Hasutan nek yo aja muni tukang pidato. Balik ya. Balik. Balik aja muni tukang pidato, gak sopan. Kul ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-Qadiru zat sing kuwasa. Saiki. Niki mengke istirahatnya agak lama, kula mriki badhe rapat sekedap. Kula nanti paling cepat ngaji jam 1:30. Ngono ada ngrumpi-ngrumpi golek mantu ta apa pokoke. Angke sing mata. Awal bisakum sya'a wa yudhiqa ba'dukum ba'sat. Unzur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Kul ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-Qadir zat sing kuwasa. Kuwasa ala ayab ata yen to ngirimno sapa Allah taala alikum ngatasi sira kabeh. Ngirimno adaban ing siksa. Sifate siksa min fawqikum kang saking sak dhuwure sira kabeh. Jadi Allah itu zat sing sangat berkuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Misale minas samai saking langit. Kal hijarati kadene watu wasihati lan sayhat atau bledek utawa samberan utawa tiupan iso bangsa niku. Au min tahti arjulikum utawa sangka sisi ngisor sira kabeh. Ngisore sikil sira kabeh. Kal khosfi kaya dene tenggelam ning bumi. Terus sakniki likuifaksi niku napa? Ditelan napa? Bumi. Au yal bisakum. Nggih, kira kita yal bisa. Nggih. Repot. Aoyal bisakum utawa gawe talbis sapa apa, gawe jumlah sapa apa kum ing sira kabeh, yakhlitakum tegese gawe campur aduk sapa apa kum ing sira kabeh. Digawe siaan ing pira-pira kelompok. Awak niki ngaji kula niati, kula wau rapat sekedhap wis ngaji tenan. Nganti ngisak bu khatam ora. Utawa ngisak-ngisak endah sampai isak emen. Nak mesti pinter tak tokno nganti sak. Nak padha ora pinter ya selare. Suwe ora pinter cepet ya. Awal bisakum utawa nyampurna sapa apa kum sira kabeh yakhlitakum sing nyampur sapa apa kum sira kabeh dicampurna sian khalid dadi pira-pira kelompok. Sira kon tegese pira-pira kelompok mukhtalifatal ahwa'i kang beda-beda selerane, beda-beda hawa nafsune. Wa yudhi kalan ngicepno sapa wa ta'ala ba'dakum ing sekabehane ing sebagiane sira kabeh ngicepno ba'sa batin ing siksane sebagian sing liya. Bil kitali misale kelawan perang atau saling bunuh. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lama nazalat semangsane tumurun apa ayat. Nabi dawuh hadza ahwanu wa aisaru. Hadza utawi ki ahwanu luwih ngan wa aisaru lan luwih gampang. Walam mana zalan semangsane tumurun apa perkara koblau kang sedurunge iki. Nabi dawuh a'udzu biwajhi. A'udzu nyuwun bareng ingsun biwajhiha kelan dat panjenengan. Rawang-rawang hadis Sahih Bukhari Imam Bukhari. Warwang riwayat sapa Muslim Imam Muslim hadis sa'al rabbi ala ba'sa ummati bainahum famana anina. Iki apal tenan hadis. Ora apal kebangetan. Kudu apal, wajib apal. Wae bar ngaji iki kudu apal hadis. Ben ramen nyalahno wong. Sa'al tu jaluk ingsun rabbi ing pangeran ingsun Allah ta'ala ini yen ora gawe sapa rabbi ba'sa ummati ing penyiksaane umat ingsun ora digawe benagum antarane umat. Jadi kamane Nabi berkali-kali minta ya Allah, semoga umat Islam tidak saling tukaran antar umat Islam sendiri. Kiai aja tukaran mbek kiai dhewe, Bang ya. Partai aja tukaran mbek partai dhewe. Famana aniha mongko nyegah sapa Allah ha ing masalati. Mesti kepingine Allah ya nak kiai tukarane ambek kiai. Bakul bakso malah aneh. Jadi ya sing ngono koyo kula ulama niku ya sing teknya ilmu balik koyo Toha ben babak no. Mungkin kula terangno tenan niki ngaji nganti asar. Asar nganti asarna nganti asar. Tolong dino. Wa fi hati asal pinter lho ya. Wa fi hadisin lan ing dalam siji hadis lama nazalat semangsane tumurun apa ayat qala dawuh sapa Nabi ama ilinga indah satemene iki kejadian utawa hadil waqiah kok kainatun mesti terjadi. Dan iki sing penting kalimat lam ya'ti ora teka wa ta'wiluha penjelasane ayat ba'du sause iki. Yes maknane mu ikut tok bahwa umat Islam pasti saling percekcokan. Ekstrimnya sampai saling bantai. Ungdur ningalono sira kaifa halika kaya apa nusarrifu gawe mul amal ingsun bayinu tegese gawe mul amal ingsun nak maring akeh alayat ing boro-boro ayat ai dilalat tegese boro-boro dilalah. Ala kudratina ing atase kudrat ingsun. Nah lahum menawa te wong akeh yafqahuna iku paham sapa wong akeh. Ya alamu nate sing ngerti sapa wong akeh annama ing sak temene perkara kang te wong akeh ali ing atase ma iku batilun batal. Lihatlah cara saya menjelaskan supaya mereka paham. Mesti paham kalau yang mereka geluti sekarang, yang mereka yakini sekarang sebetulnya barang batil. Napa sebetulnya barang napa? Pun kalau terang-terang ya. Saya mengkaji ayat ini itu sering sekali, sering sampai sekarang. Mungkin ya sampai nanti, sampai asar, asarinah, sampai no asar. Ini rungokno tenan ya. Kalau rapat sekedap teng sarang, 20 menit. Mergo sing rapat padha pinter ya cepet putus dadi. Sing rapat gue debat tok. Padha ora paham ruwet. Jadi Allah itu zat yang kuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Yes, misalnya meteor jatuh, terus Mars jatuh, tentu Allah mampu. Atau dari bawah, misalnya ditelan bumi dan sebagainya. Atau, dan ini yang sering terjadi, Allah menjadikan kalian itu saling nggak cocok, kemudian saling membunuh. Kan natijanya sama kan, misalnya kamu kena meteor kan ya mati, kena likuifaksi mati, disembelih mati. Milih ndi? Ayo milih ndi? Dijaru-jari bojo kuru mati. Disentak wong kaget kakean utang mati. Ora usah dicontokno. Sampai pidato kecelakaan rape sensitif. Ndak niki penting. Ayat ini pernah saya baca satu hari setelah gempa Jogja. Setelah gempa Jogja itu satu hari saya nilai ke sana itu bahwa memang Allah selalu mengingatkan potensi. Ya muka-muka baik sampean ayat ini eling-eling ya. Jadi Allah itu adatnya di Quran itu dua. Satu menjelaskan itu sebagai hal yang potensial. Potensial itu bisa terjadi kapan saja. Ada yang diceritakan Allah itu secara faktual, yaitu rahmat. Rahmat itu kan selalu terjadi kapan saja. Maka itu diredaksikan Allah bisihotil jasmi, dengan sifat kepastian kayak warahmati wasiat kulas, itu pasti terjadi dan terus terjadi. Tapi kalau azab itu Allah menceritakan itu hanya potensi azab. Meskipun kadang-kadang benar-benar diwujudkan. Ya benar-benar. Pernah ada yang ngitung misalnya tsunami yang dahsyat itu hanya per 200 tahun. Gempa Jogja paling dahsyat itu pernah dihitung secara teori geologi itu hanya per 70 tahun. Artinya kalau azab itu ada siklusnya yang ekstrim loh ya. Tapi kalau rahmat kapan saja dan di mana saja. Maka pola-pola di Quran, kalau sampean mengkaji Quran, itu kalau rahmat itu mesti redaksinya itu bisi ghotil jasmi, dengan sifat kepastian. Rahmatku pasti terjadi. Kata barabbukum ala nafsi rahmah, bahkan Tuhanmu memastikan dirinya pelaku rahmat, dirinya pelaku pemberi rahmat, dan Allah mewajibkan pada dirinya sendiri. Tapi kalau Allah menceritakan adab itu hanya redaksi saya mampu memberi adab, tapi tidak harus melakukan. Jenenge mampu kan tidak harus melakukan. Tapi tetap potensi melakukan. Itu jenenge qadir apa? Qadir. Maka di surat Tabarok misalnya caranya Allah ngendikan gimana coba? Misalnya qul ara'aitum, diulang-ulang. Misalnya diulang aja, sengurut saja misalnya apa? Wa asirru qawlakum wa innahu alimun bi dzati sudur ala ya'lamu khalaqa wa walladzi ja'ala samsun amintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamun. Sebagian ayat qul ara'aitum ara'aitakum dan sebagainya. Kadang kan qul ara'aitakum in atakum adzabuhu qul ara'aitum in atakum. Itu kan kira-kira maknanya gini, coba sekali-kali kamu berpikir setiap saat kamu itu kena adab. Lalu maknanya adab itu apa? Adab bagi seorang mubalig misalnya tahu-tahu kena kasus perempuan kan ya langsung jatuh misalnya. Karena itu ya siksa kan terus nggak laku. Atau salah omong lala terus jadi dibully kan. Apalagi atau salah undangan. Ada mubalig datang di undangan HTI kan langsung NU nggak mau ngundang misalnya. Salah undangan macam-macam tuh. Tapi nak wong keramat itu bebas hambatan. Lala ra piye keramat itu wong keramat. Nah ini rungokno tenan ya. Kula pastikan dan saya bertanggung jawab nganti ketemu pangeran ya. Nak rahmat iku mesti sighatul jasmi, napa sighat pasti. Memang ini bahasa ilmu hadis sighatul jasmi. Tapi kalau tentang azab itu Allah hanya ngendikan potensi. Potensi itu memang Allah mampu melakukan itu mampu, cuma tetap diredaksikan potensi bisa ya, bisa tidak. Makanya Allah ngeredaksino aamin tuman fis sama. Kenapa kamu leha-leha di bumi? Sementara orang yang di langit bisa saja membuat bumi ini tamur. Tamu itu melumer, kira-kira likuifaksi. Setiap saat bumi yang kita injek ini bisa likuifaksi, terus kita ditelan. Atau ya sebetulnya bumi baik-baik saja, tapi ada angin bandang. Fayursila alaikum qasifam minar rih fayuhriqakum bima kafartum. Kayak tsunami kan gitu, angin bekerja sama dengan gempa, terus sudah kamu di darat tapi fayuhriqakum bima kafartum. Makanya ahli gempa Jogja itu sama saya itu kagumnya bukan main. Karena tadi ketika tanya saya, Pak Bah, masalah gempa itu gimana? Saya jawab tadi. Sebenarnya Quran itu pernah gambarkan orang itu tenggelam di darat. Itu tadi fayursila alaikum qasifam minar rih fayuhriqakum bima kafartum. Tinggal Allah melibatkan angin. Angin kan mengirimkan gelombang, kamu di darat kayak kasus di Aceh tapi tetap apa? Tenggelam. Jadi justru tenggelam itu bayangan Quran yang berupa adab tuh fayuhriqakum bima kafartum. Kamu tenggelam. Ya tentu kita ngomong potensinya saja. Kowe ora usah sok suci dengan kata bima kafartum, itu urusane Pangeran. Kowe nuduh Aceh kafir, kafir dhewe. Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan ya kita diam saja, karena Allah itu ala kulli syai'in qadir bi kulli syai'in alim. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diadab karena banyak maksiat, kowe malah goblok yang 13. Padha-padha maksiat wong Aceh rak maksiat wong Bali. Bali le maksiat wong Hollywood, Hollywood le maksiat wong Cina malah komunis. Nggak usah ngomong gitu, pokoknya azab itu Allah kuasa mengadab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ, nggak usah ngomong siksa karena dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa, atau itu tidak wilayah kamu. Terus misalnya ono kisah melarat, oh Qur'ane ra barokah. Yo ora usah nuduh ngono, iso wae justru melarat iku barokah, mergo ora kakean hisab nggo duwe wong. Justru pidato laris iso ora barokah, kakean nggo duwe wong. Rumangsamu ora ono tanggung jawab. Kan kita tidak pernah tahu. Iya. Wong jelas ana walatus aluna yauma idzin anin. Semakin dapat banyak, tanggung jawabnya semakin banyak. Ora iso terus leha-leha, wah bukti ilmuku barokah lari-lari mbahmu. Tidak mesti semua di dunia itu, tidak mesti semua. Yang sedang rezekinya banyak bisa saja hisabnya banyak. Tapi bisa saja memang barokah. Ngono bodoh ya melarat wis. Tapi sing ra rezeki iso wae azab, iso wae ngringakno hisab. Kita kan tidak pernah tahu. Nak wali mesti ngringakno hisab. Tapi nak wali pancen ya aki-aki azab. Umume wa may taqila alahu makhraja, wong ora tau untuk makhrajan niku wis perlu dicurigai napa. Saya ulang lagi ya. Maka baca Quran di akhir zaman itu separuh tidak apa-apa. Ya sudah, Allah itu mampu yuhriqakum. Tapi untuk orang lain tidak usah kamu tuduh bima kafartum. Karena yang kamu tuduh itu orang Islam. Tidak perlu kamu bilang tsunami aja karena orangnya dosa. Kowe iku sapa? Kok ngerti tulisan Allah Mahfud itu kalau karena ya sudah, roy kita tenggelam itu saja yang kita ngerti iyanan. Tapi ora usah ngerti sebab. Iku ibarat gini. Ujung-ujung misalnya bojone itu minggat. Orang mengamati kurang opo, padahal semua balik terkenal. Ya kurang ganteng misalnya, kan enggak pernah tahu. Kita mengkonfirmasi kan enggak pernah tahu. Yang kita tahu ya minggatnya saja. Setelah itu sudah kita enggak perlu. Misalnya Aceh ada tsunami, ya sudah tsunaminya saja. Kira usah nerusno bima kafartum, itu wilayahnya Allah. Napa? Wilayahnya Allah.